Won, sak piro kekuatane? Kula kepengin roh. Ora urung digiles kali tanah Jawa piye, Mbak? Kuat, Pak, kene. Jelas. Ngoten. Mergi uripe dekne urip ten tanah mriki mangan nggih. Nggih, nggih, leres, Pak, niku. Saripatine tanah mriki, nyembah niku jadi niki ya sekedam nggih terkait dengan bencana terbunti-bunti niki nggih. Dadi niku tanda niku sampun salah setunggalipun alam niku sampun murka nggih. Sampun bosen mirsani dhateng umat manusia sing mapan ten alam niki mergi napa piyambakipun hanya membenarkan dirinya sendiri pun lali kalih diri daratan lan alam niki. Nah niku sampun dados menapa nggih jangkanipun jagat. Mungkin nek pun mlebet ten alam ngeten iki donya niki badhe ndandosi alamipun piyambak kalian margi napa nggih bencana alam nggih banjir lan sak panunggalipun milanipun niku diwastani bencana nggih. Monggo ning sak temenipun nikulah tanda-tanda alam niku kepengin memperbarui alam itu sendiri. Ngeten lah bajane tiang-tiang sing kemakan pembaruan alam niku wau. Nah ini pun ngantos tiyang Jawi ya, sak bejo bejane wong lali isih bejo wong eling lan waspada apa kuwi ya kuwi wong sing ireng modelane tegese napa tiyang niku sing tasik ngugemi dhateng sejati diri ini pun sing boten ndamel namung ndamel identitas nggih niku lah tiyang sing slamet mergi sak niki kathah tiyang sing sampun lali dhateng jati diri ini pun kadahe pun namung ngudal utawi ngumbar dateng identitas bukti ini pun apa tiang Jawi piyambak pun sok-sokan penampilan ini ku bendarane wong Jawa yeah. Dengan memakai adat Jawa ngomongane sok kaya Jawa-Jawa ning nyatane orang ngerti sak temene apa Jawa kuwi milane pun mlebeti pun dateng kejawen. Jadi Jawi Jinawi kali kejawen pun benten. Nek kejawen niku sing ditonjolon niku namung identitas. Nek Jawi Jinawi niku nek Jawi Jinawi niku sing ditonjolon niku jati diri. Jati diri, Pak. Nggih. Berarti benten nggih. Benten. Nggih, tiyang Jawi niku badhe ngagem napa? Niku kan ora perkara penampilan. Ngoten lho. Sing dimaksud Jawa Jinawi te Jawi Jinawi niku lak atinipun. Nggih. Nggih. Angger sak netepi bir budi bawa leksana niku sak tiyang ingkang jati diri. Ning menawi identitas sing ditampilno niku nggih penampilan-penampilan sing ben dianggep wong liya niku Jawa. Dene mriki niku wonten agama kalih agama budi kalian agama kejawen. Bedane agama budi kalih agama kejawen. Agama budi menika menapa ingkang dipun tindakaken selaras kalian ucapan menapa men selaras kali pakarti nggih tegese ucapan padha karo perilaku ning menawi kejawen sing penting lak ketoke Jawa nggih ngudal Jawa sing kados ngoten niku ning piyambakipun namung pinter ngomong ning ora iso nglakoni. Nah niku kejawen nggih napa niku padhane rumiyin saderenge wonten agung mlebet. Ya, Jawa kan sampun gada ageman kapitayan. Lah nggih. Napa niku nek diwastani agama budi niku? Lah sing diwastani agama budi nggih agama kapitayan niku lho. Nggih. Milahipun mboten wonten tanda-tanda utawi asma Tuhan gampangipun ngoten. Sing wonten sinten pangeran utawi ingsun. Terus ingsun kalian aku niku sampun beda. Masalah manembah gitu, tergantung keyakinan. Tergantung keyakinan pun piyambak-piyambak. Neng tiang Jawi niku mboten nate nilaraken ngabekti dateng Gusti niku mboten nate. Terus ngeten Pak Darno. Agama kapitayan niku kan saderenge wonten agama impor mlebet. Nggih. Yeah. Nek Kang Gencel Jawa kan sampurna nggih. Sampurna nggih. Sampurna lah kenging napa? Sak wandune wonten agama impor niku pun mlebet nek memang agama kapitayan niku sampun sampurna kok
sedaya kok diislamake sedaya kok diislamake nah sedaya diislamake ini kan boten kranten istilahnya no ngelampai agami niku lahir batin niku kan hasil paksaan sampai saat niki pun enten tiang Jawi niku medar ke Jawa ini pun kan tertutup tiang Jawi niku mergi napa wedine mangke belajar ten agami budi niku menawi mboten estu kuwatiripun gadah pemanggih sing macem-macem mergi tiang budi menika tiang Jawi sing agami ini pun budi menika menawi mergi saking Tuhan menika tuhu satu huni hati ini pun menika sampun manunggal kalian gusti gusti menika sifatipun rahasia utawi siri milain pun tiang budi menika menjaga kesirian pangeran menika loh estu mana tiang budi menika boten purun calcul boten purun carcur ngomong sak enak dewi ngelain loh tentang menurut Pak Darno gitu ningali keadaan katus mekaten mungkin kak agama Budi nanti bangkit kembali Pak Darno. Kulo yakin. Yakin nggih. Yakin mergi napa? Contoh ini pun mboten sah tepi-tepi panjenengan piye Mbak? Kranten yuswa-yuswa semanten menika mestinipun usia-usia sing kritis. Nggih, nyatanipun selama niki sing jenengan uber napa tentang agami. Nggih. Sampeng kah? Sing jenengan udi walaupun jenengan niki saged nampi napa mboten lah agama Budi ta. Niku sampun tondo-tondo ini pun, tapi saat menikah menikah jadi pun sampun kata poro kaneman poro nom-noman niku sing akhir pun badhe wangsul ten agama Budi kangge napa kangge mantep akan mana ini pun tawa hati ini pun. Iya pak, niki harus jenengan ngendikan tanda-tanda mulai akan muncul ajaran Budi ini kan sampun kelihatan. Contoh saat niki kan tiang badhe ngobong dupo ini kan rumiyin kan nggih kan ajrih di mustari musyrik saat ini ketinggalan sampun berani terbuka pak saat menikah sampun buatan rahasia malih bahkan tiang-tiang sing ngerasuk agama Islam utama ini pun bahkan saat menikah sampun melebeti pun tasawuf menikah lewat tasawuf Budi ngerti gak? Mergi contohnya pun kata ingkang sami rawuh dateng mergi ini ingkang sampun menyatakan ngelampai syarat rukun Islam sampun jangkep ning kranten piyambak pun tasik bingung nah kula sing kula herani ini bingung tentang apa piyambak pun perkawis ilmu agami ini sampun digembleng nanti tuntas ning nyatani pun piyambak pun tasik wonten rasa kebingungan nih wow nah sekarang komunikasi saling sharing datang beriki nyatane pun terusipun wonten rasa gathuk nah niku pak nek misalnya tiang pak sudah fanatik salah satu agama nggih yeah. Fanatik nih badhe belajar ilmu Jawa ilmu kejawen wonten niku saged napa mboten pak soalnya nek kula tingali tiang-tiang saat niki pak nek ningali orang nek kejawen tiang nek ngagemi ilmu Jawa niku kan ketinggalan kan dianggap ini sirek tiang Jawa ini, ilmu Jawa ini dianggap kelenek berdukunan menawi tiang sampun fanatik ya fanatik niku napa ngertos tau maksudnya fanatik niku fanatik menika lak tiang yang melaksanakan kepercayaan dia dengan sempurna dengan bener-bener sesuai dengan kepercayaan dan saat ini padahal tiang fanatik niku napa terus bunti contohnya terus bunti dia fanatik tapi yang difanatik itu kadang-kadang dilakukan yang fanatik ini saya jani pun terus yang fanatik ini menjalankan apa isi dari ajaran niku niku fanatik bener-bener dilakukan ini niku fanatik orang kok fanatik niku ngujat lalu yang saya menghujat itu bukan orang fanatik yang saya nyalahin orang lain itu bukan fanatik karena orang fanatik kalau ini saya anggap benar ya ini saya lakukan untuk orang lain ya silahkan mereka mempunyai kepercayaan lain niku fanatik ngene lho ngujat wong liya iki elek dan lain sebagainya di belakang niku malah dekne pelakune betul kan mboten fanatik niku jenenge niku wong sing elek ning ber
kedok tapi bernaung ten agama sing sak beneri suci. Lain pun saat ini pun kata sing terkuat, sing wawune selama ini damel panutan, selama ini sering suni fatwa. Akhirnya boroknya terbongkar ngeten iki. Terus disbundi. Terus harus kepada siapa kami berguru? Kan niku. Kok tiang terus mlebune nek ten Jawi perdukunan dan lain sebagainya. Nah, nek mlebu Islam nek wis ngiyai terus dadi tabib niku. Napa? Ngono tabib niku artine ya dukun. Cuma beda nama, Pak. Nah, napa beda nama? Lah tiang sak niki niku dadi bodohi karena bahasa. Makane aja pisan-pisan belajar bahasane wong liya. Alung belajar ten bahasane dhewe niki lho. Ora perlu sak niki. Tiang niku belajari napa? Belajari bahasane orang lain nek mangke mlebete namung untuk menyalahkan orang lain. Seolah-olah mek aku lho sing paham bahasane wong liya namung ngoten. Ya silakan belajar bahasane orang lain, tapi urusan ati, urusan argumen, urusan agama aja disangkut pautno. Ngoten. Napa malih lek urip niku ten tanah Jawa. Nggih, kok mengikuti budaya-budaya saking Jawa, titeni mawon. Sak pira kekuatane. Kula kepengin roh. Ora urung digiles kali tanah Jawa piyambak. Kuwat, Pak, kene iki. Jelas. Ngoten. Mergi uripe dekne urip ten tanah mriki mangan nggih. Nggih, leres, Pak, niku. Saripatine tanah mriki. Nyembah niku nyembah tanah mriki, ora nyembah tanah kono. Ning kene apa kok yakini kali tanah kono? Dan memang tanah kono diyakini kebenarane keapikane bahasane apik. Pindah mrono aja urip ten mriki. Aja ngrusoi wong kene. Ngoten lho. Maksud iki. Yang Jawa niku wis ndek budaya dhewe. Budayane ate adiluhung. Ngoten lho. Tiang Jawa niku nek seneng-seneng niku sing ditonjolno niku menunjukkan rasa hidup. Mergo budaya niku budidaya. Dadi aja kerukunan, Pak, tiang Jawa niku. Aja kok ngawasi nek ana sindir tiang nayub niku dianggep wong edan. Niki menunjukkan bahwa wong Jawa inilah tandanya hidup. Ngoten lho. Inilah tandanya berkah saking Gusti. Ngoten. Nggih. Lah kok elek-elek wong Jawa nyiriki wong Jawa, nyiriki basa Jawa. Ngapikno bahasane wong liya apik-apik agama kok liya. Nek sujud kok gak nyujuti tanahe wong liya, kok nyujuti tanah dhewe. Padahal mereka itu bereng paham bahasane yang itu. Nah, nikulah hasil doktrin orang luar. Nggih, okay. Makane aja sampai kenal karo bahasamu, tak kei bahasaku mergo bahasaku apik. Mergi napa? Sakniki sing ijma, sing kias, sing nafu, sorop dan lain sebagainya. Kanggo nafu sorop kita wong Jawa to nek iso. Jajal. Mergi napa? Saking menyok mau akan beradik menjadi berapa bahasa? Nek diolah diparut dadi sego menyok, dikei uyah dadi ketan menyok. Nggih dipepe garing jenenge gaplek. Mungkin nek pun mboten trimo gaplek tok mandeg gaplek dideplok lembut dadi sego titi. Dibuntel godhong ploso dadi lemet. Nah niku nek mau dinafu sorop apa ora ngerusak nafu sorop? Ngoten to. Ning kenapa kok sik ngunggul-ngunggulno bahasane wong liya niku lho. Lare kata sing do kualat. Nah tiang-tiang ngoten niku ora gelem urip tanah Jawa niki ben ora rasane walate tanah Jawa. Untungnya kok urip tanah Jawa wae Jawa Barat. Dan kok mlebu Jawa Timur nang gawe dakwah to si asing model ngono. Ora usah di sekal polisi niku lho. Mungkin nak lungkas karepe dhewe. Kalo yakin gak lek? Nah, ini nemen lho ora trimo mergi napa? Selama ini wong Jawa niku wis dinyek. Direndahkan. Nate napa tiyang Jawa? Nate males napa? Sabar lan narimo to. Nggih. Ning nyatane alami dhewe ora trimo akhire. Ora kok wonge sing berbuat alami piyambak sing ngingkes tiyang sing model-model ngoten niku. Beda kali tiyang-tiyang Jawa niku anggere basa niku singgung sate demo penistaan. Nenek nistakno wong Jawa niki. Napa nate tiyang Jawa lapor. Lagi nyaduki sajen dilaporno wae edan kabeh. Nggih. Nek ora ngerti belajar wong Jawa ben dadi wong bener, ben dadi wong sing agamis.
Nek ora wong Jawa niku wong agamis, kena apa para wali, para utusan, para pembawa agama kok mlayune tanah Jawa, tanah Nusantara. Itu kan salah satu bukti. Betul. Orang kok saking bodohnya wong Jawa niki. Mereka itu sudah tahu menganggap bahwa orang Jawa itu wong sing paling pinter. Ning carane ngepesna wong Jawa piye dielek-elek diujat. Niku lho. Jadi kula sangat tidak terima sebenarnya. Ini pun kesempatan kula mungkin mungkin tinggali tiang. Saya ini. Soalnya nek kula tinggali malah justru ajaran Jawa niki nek sakit ngoten makai sakit dihilangkan tuh pak. Tiang Jawa niku deretan an agama liya mas. Tiang Jawa niku pun gak ada pedoman. Aja njiwit wong nek krasa lara. Aja seneng njiwit wong liya. Nek seliramu dijiwit krasa lara. Nah, ini kan sebenarnya kata ini ketok ora kanggo tapi tidak dimaknani luas kan ajaran budi sing luar biasa. Jadi artinya kita itu tidak boleh menyakiti orang lain. Jadi, kalau kita itu disakiti orang juga disakiti orang lain juga merasakan sakit. Nah, ini gue pedoman yang Jawa. Malah yang Jawa saat ini dua elek sekian tahun meneng mawon tapi pada saatnya ajal kuat endi gagak karo tunggak. Selama ini sing kowak-kowak pada akhirnya mati gelira. Tunggake sik pancet tunggak. Jawane pancet Jawa. Mulane kula bersyukur nggih sakniki utamane pun lare-lare nem ini sempat kathah sing mulai dewasa ten agama budi, agama jati diri.